Si ono ingun ingun semene akeh. Lah terus ngene iki sing ngaretke sapa? Nyam, tersiam. Lah apa, Mbak? Ono apa? Ngeti, ingun ingun semene akeh sapa sing ngaretno jajal? Hah? Yo kuwe to, Mbak. Kuwe sing anak pertama yo gelem ngaret. Ya wegah aku ngeti kok amune badhek ngene iki risih. Yo kuwe to, Mbak. Ya mau aku risih. Ya kuwe kan si gede. Ya aku mau aku risih rek. Kuwe adikku sakjane kuwe sing manut mbek aku. Kuwe sing ngaret. Apa sandi kuwe? Oh, itu bagus. Ya yo sandi kuwe mending. Ndi wonge? Rupane ndi wonge? Gak ono ketok ki mau. Ya celuki. Yam. Sandiam. Ah, bombek. Ikan ingon-ingonan bapak ngerti akepol toh, ya. Lah terus ki semene akeh sing pengaretke sapa? Lah emang kan bapak duwe pedes akeh, Mbak. Lah yo ki terus sing ngaretne sapa? Ya kowe to, Mbak. Kowe kan segede. Ya mau aku risi. Ya kowe. Ya mau pok kene iki wong loro wegah. Kowe pokoke sing ngaretke. Tapi yo kudu gelem ngaret to, Mbak. Kowe sing paling cilik harus nurut mbek kene wong loro. Masa ya aku to, Mbak. Aku kan sing cilik dhewe, yo kudune kowe sing gede gelem ngaret to, Mbak. Lah mergo kowe cilik, emang kowe pengen lawan mbak-mbak iki, ha? Mani wong lawan kene wong loro, ha? Pokoknya kue sing ngaret. Aku sing cilik dhewe re, Mbak. Kue sing gedhe kudu gelem ngaret. Yo engko tak iwangi. Iwangi ndelok. Aku yo iwangi ndelok. Usah ngaretnya, soalnya ini kabe pedusnya wis tak dol lah biar mbak imu. Dan duitnya gak apa, Mbak? Gue tuku kelambi, gue tuku skincare, pokoknya barang-barang sing api-api. Dan kue, aku gak tak di duitnya. Saya dek, waduh, tinggal kayak wong gue. Mas, tinggi iki kandang. Iya. Apa, Mas? Kelo, penawake wedhus lemu-lemu. Nan pura. Iyo kae tilikne omah yo. Ayo tiliki. Diyo tetege. Iki lho nang kandangku dhisik Mas Wani piro wae. Lemu-lemu iki daripada songki. Iya, iya. Kuwi. Iki lho Mas, iki ora lemu-lemu iki ha. Wani piro nek iki? Lemu-lemu ngeti genah warnane ireng. Jus warna ireng iki melambangkan keberanian. Iki bukan biru, iki kering no ora lemu. 100 juta iki Mas, beh sak kandange mbok gawa karmu. Bagas sampeyan 1 juta. Lha iki gini lemu-lemu ngeti kok wis manak kabeh. Kering lho. Ya Allah. Lho.
Lho sak kandange iki, Mbak. Oh, gowo wis ra butuh aku kandang iki, gowo. Kak. Sik. Lah terus iki menake piro? Yo penting sanggup penting dadi duit ngono lho. Lah yo iki menake piro? 10 juta yo ora apa-apa. Ora apa-apa ya. Sandi merasa dikei. Yo jelas kuwi, rasa dikei kuwi. Sepuluh juta. Ang juta wes. 10 juta wes deal pokoknya. Wes akan dange iki. Nan. Yo deal. Deal sih. Kau duitnya tak apa ya. Yo sip. Yes, dari duit. Visi foya, misi foya, visi misi foya foya. Eh lumayan gue sego tuku skincare. Yo i. Neng mall tuh kelambi diskon. Foya foya. Bar guys, kena bawa untuk ngareng bareng ya. Wes bawa untuk. Ini. Aku sempat lagi jalan-jalan, bukan ngaret. Gua sempet deh. Eh, sempet deh. Gak kayak gitu.